Para sepuh delabene sepuh tumanten kekalih saha padha para kadang merda taruna ingkang sanuhun kinurmatan. Kula cobi nggih ngidam sari, jarene njaluke ngidam sari mawon. Ning jane ngidam sari aku ku ya rada lan mangke dianu nggih. Mangke disemprong. Disemprong. Nggih, Bapak wis aku mau ya meh lali. Tak bawani dandang gula sida asih mawon. Pamintaku Wes iki yang kita sepantes iki ya. Wancen dalang ya sing niku. Jenengan niku nggarap mawon. Lho, lah kapan isane nggarap pas ngeten iki to? Nimasida Kauningan lho Pak, malaikatan gratisan lho iki. Sing apik senajan gratisan ya. Niki nggih dulur Bil. Lah iya, enggak. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngine datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedak tansah mulat sing ajeng-ajengake sapa niki sida asih tuhu pendo mimi lan mintuna ayo nimas bebareng hanetepi wajib situasi beraya Cocok, dasar bagus pasoryane, indah suarane. Nggih Ning ora ana bayarane. alhamdulillah apa nika pun top Pak. Ala nggih. Top niku truwa ompong Monggo. pelo. Nggih pun bacetaken kangge nyobahaken kanan nggih. Nggih disemprang Pak nggih aku sok Nggih. lakane deh. Beres. Nang susure kolu Upama sliramu sekar melar aku kumbangi damsari aja mepet-mepet aja ngesuk-ngesuk Upama sliramu margi wong maneh aku bakal
rasa rasane driya lirik Wah, regeng gayeng Pak tanpa bayaran lah ya. Ayo mangga. Niki ponakan sing dadi manten. Oh ngaten nggih. Heeh. Nalikane ro endalu hatiku mepet-mepet aja ngesok-ngesok gelaring upacara margian kargengaken aditara sang juru sembogo dodok syuting Duta Padma Audio Cross Musik saha Tom Potret Fotografer. Wonten kirangipun nyuwun gunging pangabsama ingkang Kakang tanpa Mas. pepindhan